lono larene wong lara ngopo nyer-nyer oh mutu to sembrono kowe iki ora kaya wong kang lara ati hatiku kang nandang uyong yen awan ora doyan mula to mula sok meneh ki nek bawa iki aja iki terus ngapa lah ya kelakon wong ya tembungmu larane wong lara kok ya lara terus nek awan gak mangan ya bener gak doyan mangan wisan iku bawa iki lah ning kan kelakon kasembadan wong ya termasuk donga kok wis ganti anu kok ngene-ngene mbah sing ngoten aneng waran ora krasan pengen weruh wating ati bawa ngertekak ae tak yasin ke genti mengko gumiak ya Mas ora ya ini ki mau ngetes kok ya mudeng laras apa ora kok nek wis rampung bareng-bareng bareng-bareng apa renang kok renang iki piye kowe arep mancing sangu walesan ora awakmu do ngombo ki renang kok mancing renang oh iya ya aku ya seneng renang kok lho gaya batu iki renang plunglep kok ya langgame Mas nggih sing gedhe pangarupamu pangapuramu iya apa sing gedhe ngapuramu kang Mas papujanku jajan hatiku sambungku mengelenci halo rugi kesarapmu kawan garwaku kang Mas kamran ditisake murih lasanine pipiratine tanono ingkang ngaruwe ya mengakibatake aku mong bayangke was ing hatiku iki yen bocah siji iki as bener sisa dadi sing ngedram jangan sangematen anak piye to? ngedram campur gerong pikirane panas ngasih rambutnya ra tukul PJP ora saiki AJP ora AJP ora ngawani gak wong dijab AJP iya Jam nyambut karo kita. nyambut gawe bebarengan nek awan iki ora AJP wong ngias kancane aja antar jemput penyanyi ora minta bayar yen kasih urip klamati masih bagya malaya jarang air putri Sulesya terus bisa nyuwara di
Gawake kursi roda apa piye to, Jo? Boten. Oh, mboten nggih, Kok Pun. terus sia-sia. Lah iya, nek kirane rada gembreges sik arep digawa Mas Hanu ning Waras Wiris kono lho. Disuntikke. Kowe bareng Gitu, sapa? Pak. Kowe bareng sapa mau? Kowe. Lah iya. Wong ki aja dak sia. Kanca-kanca ki gemati karo awakmu ketoke awake lungkrah ya dipresakne. Nggih to, Pak? Wong bapake kersa ngeterke kok arepan kok. Sing ra gemati kowe iki lho. Bagi arep nyasinke kok gemati. Lah aku ki yo ndongakne kowe lho, Jo, supaya ndang sehat, lorone yo ndang lunga. 5 juta kok ilang kok nangis. Ya, tak antekke. Mendapai